Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, amma ba'du. Ibu-ibu ingkang hormati, semoga kita tansah bersyukur awit nikmatipun Allah. Sonten menika saged rawuh wonten majelis menika kanthi sehat. Salawat dan salam semoga tetap tercurah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesuai dengan tema yang kita angkat pada sore ini, Islam adalah agama yang mudah. Islam itu agama yang sempurna. Islam niku agama yang luwes. Artinya Islam niku saged dipun tindakaken sadéngah tiyang, siapapun, baik kaya atau miskin. Baik itu laki perempuan, atau dalam segala keadaan, baik sehat maupun sakit, baik itu dalam keadaan safar atau di rumah. Jadi dalam kondisi apapun, dalam keadaan apapun, Islam itu mudah, sehingga bisa dikerjakan di setiap keadaan itu. Bahkan jika mengalami satu perubahan keadaan, karena hidup manusia itu kan mengalami perubahan. Gitu, wong urip niku ora berubah to nggih. Maune nom dadi tuwa, ngoten nggih. Maune sehat sok dadi lara. Maune nang omah dadi lunga. Itu perubahan itu suatu keniscayaan, mesti dipun alami. Mula perubahan-perubahan itu Islam itu akan supel, bisa dikerjakan dalam keadaan apapun, baik dalam keadaan sempit ataupun lapang, baik dalam keadaan kaya, miskin, suka, gelisah, semuanya bisa. Hukum Islam niku saged kaperang dados werni kalih. Enten hukum azimah, ada hukum yang sifatnya rukhsah. Niki pakane dhewe-dhewe. Jadi nek wong ngalami hukum azimah, yo aja nindakake rukhsah. Nek wong dalam keadaan rukhsah, sebaiknya jangan mengerjakan azimah. Artinya masing-masing itu sudah mempunyai keadaan piyambak-piyambak. Supados Islam niku mudah. Azimah itu hukum-hukum umum, itu hukum asal. Ini asal disyariatkan agami menika niku hukum asalnya itu hukum azimah. Salat kados adat saben niku, puasa, zakat, haji. Dalam kondisi normal, salat, haji, puasa nggih kaya ngoten niku. Kuwi jenenge posisi azimah. Ana sing bisa berupa wajib, berupa sunnah, mubah, makruh sampai haram. Ahkamul khamsah ini 5 ini. Yang kedua, ada hukum yang sifatnya rukhsah. Nah, hukum rukhsah itu hukum disyariatkan jika terjadi perubahan kondisi tadi. Maune sehat dadi loro, maune di rumah dadi bepergian, maune gampang dadi sulit. Dalam keadaan seperti ini yang dipakai adalah rukhsah. Adanya uzur, seperti orang sakit gak bisa berdiri, baru sholatnya duduk misalnya. Itu kan perubahan kondisi. Seperti orang bepergian di bis, ia sholat ambil duduk. Bahkan sholatnya juga bisa dengan apa? Dikosor. Itu kan memalingkan dari hukum asalnya. Jadi hukum asal semulanya itu adalah sholat itu berdiri, bahkan itu rukun. Tapi karena perubahan kondisi, maka berubah dengan mengambil rukhsah.
Nah, tentunya dengan azimah atau rukshoh itulah Islam niku memberi kemaslahatan kita semua. Jadi kanthi azimah kalih rukshoh niku Islam niku mudah dikerjakan ngoten lho. Luas. Ya. Sehingga manusia itu terhindar dari kesulitan. Manusia itu terhindar dari kemudorotan. Dan justru inilah yang dituju oleh syariat, kemaslahatan syariat itu niki. Mula dalam kondisi normal, wong seorang yang mukallaf iku nindakake nganggo hukum azimah normal. Ya ora kena ning omah salat dikosor 2 rakaat. Ora kena gur ning omah rewan kok terus dijamak. Lho. Kuwi nek ngono kuwi nek nggon azimah aja nganggo rukshoh ngoten lho. Tapi kalau rukshoh jangan ambil yang azimah. Niku. Sehingga dalam hal ini seorang itu akan bisa melaksanakan ibadah apapun kondisinya, apapun keadaannya. Mula kuwi dikandhake Islam kuwi luwes ngono lho. Nah, kalau kok matur dalil keringanan rukshoh itu dalilnya apa? Banyak di dalam Al-Quran tuh keringanan-keringanan itu. Hukum keringanan itu banyak. Yang pertama surat Al-Maidah itu, ma yuridullahu liyaj'al 'alaikum min haraj. Allah tidak akan menjadikan, Allah ora pengin ngersangke jenengan kuwi sulit, tidak. Allah tidak menghendaki kesulitan. Walakin yuridu litahhirakum wa yutimma ni'amatahu 'alaikum la'allakum tashkurun. Tetapi Allah itu berkeinginan agar kalian itu sempurna dalam bersuci. Suci, Allah menyempurnakan nikmatnya agar kalian bersyukur. Iki ayat terkait tayamum. Mana kan wudu nganggo banyu, terus reneng banyu, terus nganggo debu tayamum. Lagi Allah orang menghendaki kesulitan, tetapi Allah menghendaki kalian itu apa? Suci tur mudah. Nggih, suci tur mudah. Ada yang tidak dapat kertas itu? Itu loh di jok motor saya itu mesti persediaan ada. Itu loh tak persediaan di motor saya itu ada. Di jok belakang kan buka aja, nggak usah. Mobil saya motornya manut tak buka dulu. Nah tenang tuh, anda nih. Nah itu. Ya, kemudian ayat yang lain di surat Al-Baqarah itu puasa itu yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah itu menghendaki kemudahan dan Allah itu tidak menghendaki kesulitan. Jadi Allah yang dikersaki mudah, gampang, orangnya. Loh, ini contoh dalilnya. Kalau perkara itu mudah, jangan dipersulit. Jadi dimudahkan Allah. Kemudian Rasulullah juga bersabda, inna dina yusrun, agama Islam itu mudah. Wala yusaddadin ahadun ilang golabah. Orang-orang wong sing mempersulit agama kecuali celaka sendiri. Oh, nek wong kuwi ngel-ngel yo, wong dikai kemudahan kok malah nekat. Ya wis cilaka. Oh, nek ngebis kok salate ngadeg. Ya nglundung dhewe. Jenenge nek ngebis ki wis dipenangi kon linggo, kon kosor, ngoten to. Kok ngadeg. Ya nglundung. Jadi siapa yang mempersulit agama celaka. Oh. Ayat yang lain tidak tertulis itu di Al-Baqarah akhir itu ya, la yukallifullahu nafsan illa usaha.
Gitu. Allah ora bakal membebani kalian kita semua kecuali beban itu mudah dikerjakan. Niki dalilnya nek awake dhewe dikai gampang lho. Wis, penting jenengan ngadeg ngerti. Perkara mu tekan omah dibuang ora apa-apa, lali ora apa-apa. Aku ini ngono, penting kalau berkarya terus tak ketik terus kan gampang. Jadi nek gelem monggo gawe buku berang-berang nang ngene iki tak jilid dadi buku sih. Sing kepingin kok. Itu ya agama itu mudah. Sekarang nih, apa sebab-sebabnya? Nek guru iki nek mulangi urut ngono lho, Bu. Ora jadi orang urut. Nah, ini dalilin di pengertiannya apa, sebabnya apa. Nah, sebab rukshoh, sebab wong wi diparing keringanan. Imam Jalaluddin As-Suyuti, rukshoh dalam Islam itu ada 7 sebab. Jadi wong ngalami 7 sebab iki berak dia mendapatkan rukshoh keringanan. Siji, karena apa? Safar atau bepergian. Karena orang safar itu sulit. Rasulullah ngendika as-safaru qi'atu minal adab. Safar itu adalah siksa, potongan dari siksa. Wong lelungan itu mboten kepenak, nggih mboten. Wong lelungan itu mbok mobil alus yo ora jenah, yo pegel. Piye-piye nonton to nggih. Wong lelungan itu mbok mangane mampire nang restoran terus yo ora krasa enak. Wong lelungan itu mbok arep turu ning hotel empuk niku ya ngebal-ngebal omah wae to nyatane ya. Ya kelingan ngomah. Wis to, ora jenak wong lunga niku mboten penak. Karena lunga niku mboten penak, maka Allah ngemenakke awake dhewe. Nah, dengan safar boleh kita niku tidak puasa Ramadan. Poso wajib iso dipengkerke riyin. Ya toh? Poso ora ditindakake, ora Jumatan. Salat iso diringkes. Yen surah An-Nisa wa idza darabtum fil ardi falaisa alaikum junahun an taqsuru minas shalah. Yen kowe lelungan ora ning salah kowe ngringkes salat. Lho, kowe mergo lelungan diringkes. Kalau dia tidak lelungan ora kena, ngoten lho. Jadi salat zuhur kok 2 rakaat. Itu nek mboten bepergian orang oleh. Yang kedua, sebab rukshoh itu apa? Karena sakit, loro. Nek loro kuwi diberi kemudahan. Wa man kana minkum maridon aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Wong poso wajib iso ditunda karena loro. Karena sakit itu bisa menjamak sholat juga. Karena sakit boleh tidak sholat jamaah di masjid bagi laki-laki dosa. Loro lho. Karena sakit orang melu pengajian ora popo. Ning omah entuk ganjarane padha karo biasane. Jadi nek jenengan aja jenengan. Nek eneng wong loro, biasane ngaji kok loro. Ora mangkat ngaji, kuwi ganjarane padha karo wong ngaji. Nek ora kena terus yang ndelok, aku tak loro wae lah, ora mungkin to. Aku tak loro wae ganjarane padha kok. Nah, kesulitan itu jangan dicari. Sapa sing pengen loro niki? Nah, nek loro mah dipilih kancane lho. Ditukokke apa-apa. Ora mungkin to, dong. Kesulitan enggak usah dicari. Karena apa? Jangan sampai orang cari sulit dalam rangka untuk mendapat kemudahan. Sakit itu bahkan sampai yang namanya sholat saja berubah posisi caranya, itu mergo loro. Ini mudah Mas Islam. Jadi nek salat contohnya ini loro nih. Jadi nek sholat itu sebetulnya kalau ditinggalkan meskipun sehat atau sakit. Yang ketiga, paksaan, dipaksa. Wong ini dipaksa tuh minta elek untuk keringanan, ora kepetung dosa. Oke, dipaksa minuman keras. Nek orang remuk awake digebuki. Ya ngombe ya ora masalah, ora dosa dipaksa. Ya Aman bin Yasir biyen kula critake, Aman bin Yasir iki budak, majikane isih kafir. Aman bin Yasir digebuki, ayo metu saka agama Muhammad, ora gelem digebuki. Wah nek tele-tele ra betah ngampe ya nggih kula tak murtad saka agama Muhammad. Terus dia murtad.
Bar kuwi mlayu ning nabi kula ngaten-ngaten pripun ibu kula dipaksa kula ganti kula mboten kuat ngampat nggih kula murtad. Kaifa tajidu qalbak? Lah atimu piye? Ati kula tetep iman. Ya wis iku nek digebuki ya ngono meneh. Artinya tidak mengapa orang dipaksa itu. Ning syaratnya dipaksa kuwi apa? Mengancam keselamatan jiwa. Nek guru iso dihindari aja terus alasan ngopo mabuk aku dipaksa kancaku kok. Lah nek kowe lunga ya iso ora apa-apa. Terus dia tidak membahayakan, ngapain alasan dipaksa? Dipaksa ini nek itu mengancam keselamatan hidupnya. Itu jadi wong dipaksa niku mboten napa-napa. Apa wong pengen dipaksa mboten to? Mboten. Papat udan. Udan niku napa Bu? Rahmat Allah. Udan niku karunia Allah. Udan niku mboten hambatan. Udan niku mboten siksa nggih, tetapi ini karunia Allah. Sehingga ketika orang mengalami kondisi hujan memang terhambat aktivitasnya, tetapi mereka dimudahkan untuk ibadahnya. Mulane udan lihat dan piye? Sallu ora kok hayal sholat, sallu fi rihalikum. Tahu krungu mboten? Tahu krungu mboten? Dereng. Lah wong iki piye jenenge ujian terus ora jamak oleh adzan hayya 'alas shalah. Iki jenenge ya ora mudeng kok iki jenenge. Lho. Jenenge ujian terus adzane hayya 'alas shalah, ayo do salat. Udan Pak De. Lho nek udan iki kan Nabi ngendika sallu fi rihalikum. Salata ning omahmu dhewe-dhewe. Kuwi wong lanang ora dosa. Monggo nek ora ning hambate dosa. Sehingga dalam hal ini ketika orang mengerjakan di rumah salate ning omah mergo udan itu pahalanya salat jamaah. Ora penak. Yang kelima, sebab rusak itu karena apa? Jahlun, tidak tahu. Wong ora ngerti iki ora dosa. Wah, penak yo. Ning dengan catatan tidak taunya itu tidak mergo ngremehke thalabul ilmi, ngono lho. Jane yo direwangi, pedhok sesasi kula mbeh kula yo ngaji, liyane yo ngaji nang masjid dhewe yo ngaji rutin. Ning yo kadang urung nyentel, ada eneng sing ora dipahami, eneng sing ora dingerteni. Matemah kadang-kadang malah ninggalke kewajiban mergo ora ngerti. Ning jane yo wis budidaya. Ya wis sinau. Ning kan ya wong wis kadang-kadang kan terbatas. Lah kaya ngene iki wong mergo ora ngerti niki ora dosa. Wong ora ngerti. Ning wong kuwi ora ngertine mergo males, ora gelem thalabul ilmi, ora entuk rusak. Ora entuk rusak ngono niku ngoten niku. Eneng lho niku, Bang, kok ora ngaji ngono Mas? Aku nek ngaji malah ngerti apa-apa bingung repot aku man. Jadi karepe nek ngaji apa-apa ngerti malah dadi rekoso, dadi repot, pilih ra ngerti sisan jae ra dosa. Lah nek ngono kuwi jenenge ngremehke thalabul ilmi, tidak berhak mendapat rusa. Nek wis direwangi mangkat sinau ado-ado wis pengajian, kok ya urung nyentel. Karena ilmu itu kan itu ya, jadi kata ya sudah apa yang tidak ketahui begitu. Ketika ayat riba itu tiba, Masalah ladina innal ladina yaqulu riba la yaqumu illa kama yaqumu syaitan yatakhabbatu syaitan minal mas. Dalika ya anahum qalu innamal bai'u mislu riba wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Wa man jaa'a mau'izatun min rabbi fantaha falahu ma salah. Ayat riba. Kadang-kadang wong rung mudeng to disinau bola-bali yo cetha kuwi riba ki apa. Nah, ketika waktu dia belum tahu, ya semene iki kok kabeh mbiyen ngalami ngoten to. Ngalami riba, nganain dulu. Gitu. Maka kemudian ketika dia datang peringatan riba, fantaha berhenti, falahu masalah sing wis ya wis. Lho, ngoten to Nabi. Allah ngendika 275 Al-Baqarah, sing wis ya wis. Artinya yang telah lalu ya sudah. Wong mbiyen ora ngerti ngoten lho. Mbiyen kuwi pipis ya sembarang tempat.
Ngoten Ibu ya. Gendong tenggok yang pasar Cawas, krasa pipis begagah cincin ning dalan. Ora gagas sing jenenge kuwi bersuci enggak. Ning sing wis ya wis saiki ngaji wis ngerti to. Iki ra mboten enten sing ngoten kok sakniki. Lho lah iya. Kan nek wis ngerti ra ora jaman ora ngerti wis di ngapura ngoten lho. Itu wis di ngapura wong ora ngerti. Mula ora ngerti iki ngoten niku. Tapi nek orang ngerti niki mergo dhewe males ratu label ini tidak masuk ruksok. 6. Kondisi kesulitan yang susah dihindari, Pak. Jadi kadang-kadang wong kuwi ngalami kahanan sing ora iso diatasi sulit. Contohnya, nun sewu kadang kiai sepuh tertentu sudah jumpo sok beseran. Wis wudu tes pipis meneh, rasa pipis meneh, wudu meneh, pipis meneh, lu pipis metu meneh. Ya wis salat dalam keadaan pipis. Orang masalah, fatakullah masalah tunggu kesulitan nggak bisa dihindari. Ana meneh sing ngentutan, Pak. Wudu mentut, wudu mentut meneh. Ya wis wudu anu salat dalam keadaan ngentut, oleh. Kenapa kesulitan nggak bisa dihindari? Itu. Contoh meneh, ibu-ibu, bapak-bapak yang haji ya, haji umroh. Neneng nih dewe, kan ada dari sebaik-baik shop laki-laki di mana? Khairu sufufil rijal awaluha, wa khairu sufufil nisa'i akhiruha. Sebaik-baik shop laki-laki itu paling depan, sing perempuan paling belakang. Artinya ada jarak tidak bercampur laki perempuan, itu shop yang kita pahami. Tapi setelah wong kuwi nindake haji umroh ngerti ning kono. Lho, sebulane nang kono lanang wedok amor ya, Mas. Wah, tenan to. Nek wong ning kono kuwi sing jenenge salat iki mbok wong lanang ning mburine roke wong wedok lakon. Asarane lho nggih ujejer niku kelakon. Iki ora kena dienggo dalil ning kene buar mulai kaji mulai umroh mulai wis bulane salat iki jejer lanang wedok ora apa-apa Mekah ya ngono. Ora kena ngoten niku mergo napa? Anane terjadi kondisi Mekah ngoten niku niki kesulitan sing ora iso dihindari. Tempat tawafnya sama, hanya Ka'bah gur siji. Ka'bah niku dienggo tawaf lanang wedok ora kena dilarang. Dan tidak ada waktu tahrim untuk tawaf. Artinya setiap saat kan boleh. Lah ketika setiap saat boleh tawaf begitu, lajeng ketika tiba waktu sholat, grek kan mandek terus melu sholat. Jutaan wong kuwi lak nyingkirke putri-putri mundur kuwi terus piye? Terus nek wong ngerti Masjidil Haram kuwi sing mburi iki sing endi? Wis bingung meneh. Ini kesulitan durung wong Indonesia iki ora gandeng kancane ora wong iki engko ketelisut ilang. Ora, engko iso ilang kabeh karena kesulitan tidak bisa dihindari, maka laki perempuan salate ning kono jejer campur. Kuwi karena apa? Orang ning jane kuwi dak iku hukumnya pakai darurat ngono lho. Kesulitan enggak bisa dihindari. Orang kaya Aminah Wadud di Amerika tahun 85, Aminah Wadud itu melihat seperti itu terus gawe ning Amerika Jumatan lanang wedok. Si Nabi palsu mbiyen. Ora kelingan. Aminah Wadud Amerika. Dia itu profesor. Ane pintere kepinteran ngantek. Wong nek kepinteran ya malah bablas. Lanang wedok iki jejer salate. Mongko ora undur, tidak boleh. Nek kula oleh bojo kula nek salat wengi entuk jejer mboten, Pak. Pripun, Bu? Pripun, Bu? Kalih garwane jejer mboten? Nah, nek jejer oleh salate kuwi lho. Maksude salate. Ya wis, teruske ndak rampung. Ayo haji. Kemudian berikutnya yang ke-7, kondisi lemah. Lemah ini bisa jadi lemah akal juga. Lemah akal bisa jadi karena apa? Belum balik. Sama itu apa? Sama tidak ada tertutupi akal. Tertutupi akal apa? Semaput, hilang akal.